Dibuka lawange. Sesuk isuk dadi opo ya aku nek konangan mancing iki. Nyamuk akeh lho. Mas turu kene lah. Ya apa tuh? Kok iso aku turun kandang wedhus iki piye to iki? Masalah. Loh. Iki. Sopo sing mindah aku kandang wedhus iki? Lah yuk. Awasane. Asin-asin ini lho. Masalah. Lah kok iso aku turun ning kandang to iki mau iki? Sopo sing mindahne aku iki? Nih, Apa ta? Wis tangi ta? Wis tangi? Lho, wis tangi ta kowe? Lah, Wis. kok yane tangi, biasane lorong tangi. kok aku iso turu kandang ya? Ya piye to, mambung ki tak pindah, timbangane turu kene kademen kan ning kono nek kancane. Yo alah ngono ngopo kok nek kowe ngerti aku ora mbok pindah ning jero. Ya turu karo kowe ngono apa piye to? Kok malah mbok pindah ning kandang wedhus? Lah salahnya mambungnya aku turu mbok tinggal. Yo aku ronda kok. Ronda kok nggawa pancing. Ya wis kono turu karo wedhus meneh. Kono karo wedhus karo masak. Amet sih. Ini Iya, ya wis ora apa-apa, wis turu karo wedhus meneh ora apa-apa. ambuku pusing lho. Lah ngapa? Ngapa lho? Duwi wedhus. Lho lah ya apik kuwi malahan. Jangan-jangan wedhus seter, sampai ngejrot-ngejrot. Oh, apa to aku mbok pindahin kandang wedhus iki? Ya aku mesakne lho, timbange turu nang kene dhewean. Ya terus kepiye jel delokno ngampe kemblok kok Wis ngene. diadus kono lho lah. Ra iki duwi wedhus lho. Wis diadus kono. Ambine pesing. Ngene. Aku gosong iki engko.